the scars of healing. There is a son who came in grace and truth. How great the love that carries us to kindness. Salam Patunggilan. Warga GKJW Rungkut yang dikasihi dan yang mengasihi Tuhan, tahun ini pelaksanaan perjamuan kudus kita akan sedikit berbeda oleh karena keprihatinan yang kita hadapi bersama. Kita akan melaksanakan perjamuan kudus di rumah kita masing-masing. Majelis jemaat menyiapkan sarana perjamuan kudus itu berupa roti dan anggur dan telah didoakan secara khusus untuk dikuduskan. Nanti majelis jemaat akan membagikan sarana ini kepada seluruh warga jemaat di rumah masing-masing. Mari kita laksanakan perjamuan kudus kali ini meskipun dalam suasana yang berbeda dengan hikmat, dan kita senantiasa menghayati karya kasih Tuhan itu di dalam kehidupan kita semua. Bagi warga jemaat yang tidak menggunakan sarana yang disiapkan oleh majelis jemaat, dipersilakan untuk mempersiapkan sarana itu sendiri dengan penganan maupun minuman yang tidak mengurangi kehikmatan perjamuan kudus kita. Mari kita siapkan hati kita menerima perjamuan kudus Tuhan dengan penuh sukacita, menghayati dan mensyukuri kasih-Nya kepada kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Poro saderek kinasihipun Gusti, salam patunggilan. Ugi salam sehat lan rahayu. Palados liturgi GKJW Rungkut ngaturaken sugeng pinanggih wonten ing ibadah basa Jawi. Mugi pangibadah menika ndadosaken berkah lan kabingahan manah kita sami. Poro sederek kinasih, sak derengipun kita wiwiti, suawi kita sami sidem permanem. Pasamuan katuran jumeneng, monggo kita sami memuji KPJ 23, Puji mring Allah. Thank you.
ibu lan para sederek patunggilipun Gusti Yesus ingkang sami dipuntresnani dening Gusti. Monggo kita sami nglairaken pengaken ingkang mekaten. Bilih pitulungan kita pinangkanipun saking Gusti Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi. Ingkang prasetyanipun tan kendhat ing salamalamipun sarta mboten nilar pakaryaning astanipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama lan tuwing Gusti Yesus Kristus tumrao ing pasamuan. Pasamuan katuran pinara. Sabdanipun Gusti ingkang dados landhesan pangibadah ing dinten menika kapendhet saking Efesus tunggal ayat 18a. Efesus tunggal ayat 18a ingkang mangkaten pangandikanipun. Panjenengane madhangake mripating atimu supaya kowe mangerti mungguh pangarep-arep apa kang kamot ing timbalane. Menika nyondongi kalian tema ingkang dipun entokaken ing minggu menika nggih menika kabudayan tepo sliro dados wujud nyata sih katresnaning manungsa dumateng Gusti Allah. Pasamuan ingkang kinasih dening Gusti tentu tansah enget dawuhipun Gusti ingkang mekaten. Sira tresna marang Pangeran Allahira kelawayan gumolong ing atiniro lan gumolong ing nyawaniro sarta gumolong ing budiniro yaiku angger-angger ing kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindo kang padha karo iku ya iku sira tresna ing sapepadaniro dikaya marang awak ira dhewe. Pasamuan menawi kita ningali kawontenan gesang kita tentu kita rumaos bilih kita dereng saged nindakaken karsanipun Gusti punika kanthi sampurna. Pramila monggo kita sami nelangsani dosa kita
wonten ing pandonga lumantar kekidungan saking kidung pasamuan Jawi angka 50 kalih padha sepisan kalian kalih yen menika Gusti Sestu kula nelongso. Pasamuan kula aturi jumeneng malih. Kita badhe nampi pawartos sing rahmat lan pitedah gesang enggal. Pawartos sing rahmat lan pitedah gesang enggal kapendhet saking Yehezkiel 3:6 ayat selangkung kalian 6 ingkang mengaten. Siro bakal podo sun esoki banyu bening, kang bakal podo ngersi ake siro, ing sun bakal ngersi sakabehing kanajisaniro, lan sakabehing braholoniro. Ing sun bakal maringi ati kang anyar marang siro, lan roh kang anyar ono sajroning batiniro. Sarto ing sun bakal ngedohake saka ing sira atinira kang wangkot. Duwen sira sun paringi ati kang mangun miturut. Kita sambet muji kidung pasamuan Jawi 278 ayat 1-3. Thank you.
Pasamuan kagunganipun Gusti, saderengipun kita sami ngraos-ngraosaken sabdo pangandika Gusti, semoga kita marek ing pandonga. Rama ing swarga, matur nuwun sanget anggenipun Gusti karso peparing berkah kagem kita sedaya. Kita saged nggadahi wekdal badhe sesarengan maca dawuh pangandika paduka Gusti. Mugi kita saged tumut maca saha mirengaken pangandika paduka ingkang dipun waos dening abdi paduka. Sumangga Gusti, karso tumindak miturut karsanipun Gusti piyambak. Mugi pangandikanipun Gusti Allah ingkang dipun wedharaken mangke saged dados panduan lan pambantu tumrap kita sakjroningipun gesang kawula. Dados panduan kangge ngrampungaken kuatos. Monggo kita sami mirengaken pangandikanipun Allah. Matur suwun Gusti, namung ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang kawula sembah. Haleluya. Amin. Sabdo pangandika kapendhet saking Matius, Matius bab gangsal welas. Kula wangsuli, Matius bab selangkung, Matius bab selangkung ayat sekawan welas ngantos tigang doso. Matius bab selangkung ayat 3 setunggal ngantos kawan doso 6. Kula wangsuli malih, Matius bab selangkung ayat 3 setunggal ngantos kawan doso 6. Bab pangandikaning kang wekasan. Besok menawa putraning manungsa rawuh ngagem kamulyani lan sagabehing malaikat padha nderekake, panjenengan banjur lenggah ing dampar kamulyan. Saking bangsa nuli bakal kak lumpukake ana ing ngarsani lan bakal kapisah-pisah siji lan sijine. Kaya dene pangon anggone dhewek-dhewekake wedhus gembel karo wedhus Jawa. Kang gembel dipapanake ana ing tengene, dene wedhus Jawa ana ing kiwane. Tumule Sang Nata bakal ngandika marang kang ana tengene. Eh, para kang binerkan dening ramaning sun, moro, podo tampanono warisan keraton, kan wis kacawisake marang siro wiwit dumadining jagat. Awet dene naliko ingsun kerapan, siro caosi dahar. Naliko ingsun kasatan, siro caosi ngunjuk. Naliko ingsun lelono, siro caosi palerepan. Naliko ingsun kelukaran, siro caosi pengageman. Naliko ingsun gerah, siro tilii. Naliko ingsun kinunjoro, siro sowani. Ing kono wong-wong kang mursid iku badal bakal podo munjuk. Gusti, kalau menopo kawulo sumerep paduka kerapan lajeng kawulo caosi dahar, soho kasatan kawulo caosi ngunjuk. Kalau menopo kawulo sumerep paduka lelono, lajeng kawula caosi palerepan saha kelukaran kawula caosi pengageman. Kala menapa kawula sumerep paduka gerah utawi kinunjara lajeng kawula sowani. Sang Nata bakal paring wangsulan. Satemene pituturing sun marang sira, samubarang kabeh kang sira tindakake kanggo salah sawijining saduluring sun kang asor dhewe iki, iku ya sira tindakake kagem ingsun. Sarta Sang Nata bakal ngandika marang kang ana sisih kiwane. Sumingkira saka ing ngarsaning sun. He, wong kang padha kena ing laknat. Sumingkira menyang ing geni langgeng kang wis kacawisake kanggo iblis lan para malaikate. Sabab nalika ingsun kerapan, sira ora nyaosi dahar.
nalika ingsun kasatan sira ora nyaosi ngunjuk, nalika ingsun lelono sira ora nyaosi palerban, nalika ingsun gerah lan ana ing pakunjaran sira ora sowan. Ing kono wong-wong mau bakal padha munjuk, "Duh Gusti, kala menapa kawula sumerep paduka kerapan utawi kasatan utawi pinuju lelono, menapa kelukaran utawi gerah, menapa wonten ing pakunjaran saha mboten kawula ladosi?" Sang Nata banjur bakal paring wangsulan, "Satemene pitutur ringsun marang sira, samubarang kabeh kang ora sira tindakake kanggo salah sawijining wong kang asor dhewe iki, iku ya ora sira tindakake kagem ingsun. Wasana wong-wong iku bakal lumebu ing siksa langgeng, dene wong kang mursid iku bakal lumebu ing urip langgeng." Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti. Haleluya, amin. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, wawasan ing dinten menika inggih kapendet saking Injil Matius selangkung ayat 31 ngantos 26. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, ing dinten Minggu menika, inggih menika dinten Minggu ingkang pungkasan yen manut liturgi kita, kita sami ngriyadenaken kemenanganipun Gusti Yesus anggening jumeneng ratuning jagat. Dene maksudipun inggih menika supados kita sami mangertos bilih Gusti Yesus sampun mimpang lan badhe jumeneng ratuning jagat, lan salajengipun panjenenganipun badhe nampeni kemenangan. Para sedherek, dene tumrap kita sami nggadahi pangajeng-ajeng bilih kita badhe nampeni karaharjaning gesang lan kalis saking sawernining pacobet lan kangelaning gesang. Sedaya kala wau para sedherek, badhe kaleksanan menawi kita mampu bertahan lan tansah gendolan ing saliping Sang Kristus ing satengahing bebaya lan karibetaning gesang menika. Temah kita nembe saged nderek ngriyadinaken riyadi Gusti Yesus ingkang sampun jumeneng ratuning jagat menika. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, dene kemenangan ingkang wiwitan inggih menika panjenenganipun sampun wungu malih saking antawising tiang pejah, sarana kawungoaken saking sedanipun Gusti Yesus dinyatakan sebagai pemenang. Panjenenganipun dados ingkang wiwitan saking antawising para sedherekipun ingkang badhe tangi malih saking pepejah, kasangsaran lan kematiannya sampun boten gadai kuasa malih anggenipun badhe nahan panjenenganipun lan mungu malih. Dene salajengipun gesangipun Gusti Yesus badhe dados pola
kangge gesangipun para pitados. Kasangsaran lan kematian mboten badhe ngendhek para pitados ingkang tansah setya dhateng panjenenganipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Sok sinteno ingkang pitados dumateng panjenenganipun badhe nderek memerintah ing kratoning Allah. Piyambakipun kados dene para wedhus ingkang kenal swantening pangenipun lan ingkang tansah ngetut wingking sang pangeran pangen kala wau. Piyambakipun kados dene para tiyang ingkang tansah nuladani Sang Kristus, Sang Pangen ingkang sejatos lan nindakake katresnan ingkang nyoto. Umpaminipun nuweni tiang ingkang sakit, paring panglipur dateng tiang ingkang kasisahan, mitulungi tiang ingkang melarat utawi tiang miskin lan sak panunggalanipun. Dados piyambakipun menika ingkang badhe nderek ing kratoning Sang Kristus inggih Sang Ratuning Jagat. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Mugi-mugi perayaan ing dinten menika saged nyadaraken diri kita piyambak-piyambak bilih Gusti Yesus piyambak ingkang sampun jumeneng ratuning jagat. Panjenenganipun ingkang sampun jumeneng ratuning jagat menika ugi kagambaraken minangka hakim ingkang badhe ngakimi manungsa sajagat. Panjenenganipun ingkang badhe milah-milah pundi ingkang wedhus lan pundi ingkang domba. Ugi panjenenganipun ingkang badhe tansah angen nuntun lan ngrimati para domba-dombanipun ing salamining gesang. Lan ugi panjenenganipun ingkang badhe ngakimi utawi ngadili para tiyang temah mangkenipun para domba-domba kala wau badhe kapapanaken ing papan ingkang sampun kacawisaken inggih menika ing sisih tengenipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, panjenenganipun menika ratu. Ratu ning sedaya ingkang dados titahipun Allah klebet jagat lan ugi semesta alam. Minangka ratuning alam raya, panjenenganipun ugi kagambaraken kados dene hakim ingkang badhe ngadili jagat lan mliginipun ngadili manungsa. Panjenenganipun ingkang badhe milah-milah akan pundi ingkang wedhus lan pundi ingkang domba. Lan salajengipun ugi panjenenganipun ingkang badhe madosi lan nuntun
lan ngrimati para dumbo ing salebeting gesangipun. Lan ugi panjenenganipun ingkang badhe ngakimi para dumbo kagunganipun saha ingkang ugi milah-milah pundi ingkang pantes kalebetaken ing papan kalenggengan ingkang sampun kacawisaken. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, dene panjenenganipun ingkang ngakimi alandesan ing raos katresnan ingkang sejatos. Dados ingkang dados ukuranipun inggih menika menapa ingkang sampun katindakaken dening kita para manungsa menika. Menapa nalika taksih gesang kita ugi tansah nandhuaken katresnan khususipun dhateng tiyang ingkang miskin lan ingkang kasisihaken. Kangge ingkang sampun nandhuaken katresnan piyambak badhe kagabungaken salebeting kawanan domba lan badhe mlebet ing kebahagiaan ingkang sejati. Pramila para sedherek, wonten pitakenan ingkang penting inggih menika menapa ingkang sampun katindakaken dening kita dumateng para sedherek ingkang keserakat kalawau. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, biasanipun sok sinteno ingkang jumeneng ratu inggih menika identik kalian kuasa utawi kekuasaan. Inggih karono kuasanipun panjenengan kagungan hak memutusaken menapa kemawon. Dene kegambaran ratu ingkang nampi panguwasa ugi kagambaraken ing Injil Matius waosan dinten kita dinten menika. Injil Matius sampun nedahaken yen panjenenganipun menika ratuning jagat. Dene panjenenganipun ingkang jumeneng ratu kagungan hak kangge ngadili para kawulanipun. Namung kemawon para sedherek, mboten kados ratu-ratu sanesipun ingkang ambeksia utawi tumindak semena-mena. Sang ratu malah mengidentifikasikan diri kados dene tiyang ingkang lemah lembut inggih kados ingkang kagambaraken ing kitab Injil. Sang ratu nindakaken panguasanipun kangge mbela para kawula ingkang ringkih. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, awit karono panguasanipun panjenenganipun nggadahi hak kangge mutusaken menapa kemawon. Dene kegambaran minangka ratuning ingkang kebak panguwasa ugi katampilaken ing Injil Matius kados ingkang sampun kita waos sesarengan. Ing kitab Injil Matius Gusti Yesus katampilaken kados dene ratu ingkang ngadili para kawulanipun. Namung kemawon anggene ngadili benten kalian ratu-ratu sanesipun ingkang ambeksio utawi semena-mena.
sang ratu malah mengidentifikasikan diri kados dene tiang ingkang ringkih. Inggih mekaten karakteripun Gusti ratuning jagat ingkang kita imani. Panjenenganipun ratu ingkang ageng panguasanipun lan ugi panjenenganipun ingkang kebak ing katresnan. Katresnanipun ingkang dados sumbering pangajeng-ajeng bab kawilujengan tumrap kita. Katresnanipun ugi tansah ngengetaken kita supados kita inggih sami nggatosaken sok sinteno ingkang ringkih. Para sederek ingkang dipun tresnani Gusti, inggih namung Gusti Yesus ingkang minangka ratuning jagat. Panjenenganipun rawuh ing jagat ing salebeting kamulyan kangge ngadili manungsa manut pigesanganipun piyambak-piyambak. Dene ingkang dados kriteria pengadilanipun sang ratu menika sampun cetha. Inggih menika lantaran menapa kita sampun ngladosi panjenenganipun lumantar anggen kita sami ngladosi sesami ingkang gebetahaken pitulungan. Bab menika satosipun mboten ewet menawi dipun lampahi kangge gesang kita piyambak-piyambak. Dene minangka hasilipun sang Kristus anggene ngadili manungsa menika ironis sanget. Wonten ing pundi kathah tiang ingkang ladosi Gusti Yesus lantaran tiang-tiang ingkang betahaken lan ugi mboten sekedhik tiang-tiang ingkang babar pisan mboten nglampahi dawuhipun Gusti. Kita klebet ing pundi para sederek? Para sederek ingkang dipun tresnani Gusti. Gegambaran pangadilan ingkang pungkasan utawi pangadilan akhir menika ugi dipun cedhaken ing Injil Matius. Putrane manungsa badhe rawuh lan badhe ngadili para tumitah. Dene para tumitah ingkang pinanggih sae badhe kakemplakaken ing sisih tengen lan tumitah ingkang gagal badhe kakemplakaken ing sisih kiwa. Dene kados pundi ingkang kangge ukuran kangge nglompokaken para titah kula wau rupinipun para sederek ingkang kangge ukuran inggih menika kita para titah saged menapa mboten nandukaken katresnan dhateng sesami ing gesang kita piyambak-piyambak. Dados para sederek intining piwulang dinten menika inggih menika yen kita pancen kepengin saged mlebet ing kratoning Allah kita mesti kedah nandukaken katresnan. Dene nandukaken katresnan senadyan namung sekedhik kemawon badhe diperhitungkan dening Gusti. Amin. Pasamuan katuran jumeneng. Sesarengan pasamuan Kristus ing sedaya wekdal lan papan, monggo kita sami ngikraraken syahadat kalih welas. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Ingkang pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotaken dening Roh Suci
miyo saking perawan Maryam ingkang nandang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib lampahi sedo lajeng kasareaken tumedak dateng ing teleng Palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah lajeng sumengko dateng ing swarga pinarak wontening tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dateng Roh Suci, kawula pitados wontening pasamuan Kristen satunggal ingkang suci serta radin ingkang patunggalipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan katuran pinarak. Pasamuan ingkang kinasih, sameneika titiwancinipun kita wujudaken syukur inggih menika nglempakaken pisungsung pangebekti dumateng Allah Sang Rama. Anggenipun kita atur pisungsung saged dipun titipaken dhateng pangrigen kelompok utawi transfer ugi saged lumantar QR code ingkang kados sampun kasrat ing layar siaran menika ugi sampun kasrat wonten ing warta jemaat. Wonten dawuh pangandika ingkang mekaten. Allah urmatono srana barang darbekmu lan srana pametumu sing wiwitan. Srana mengkono lumbungmu bakal kebak isine lan anggurmu bakal nganti luber-luber. Wulang Bebasan 3 ayat 9 dumugi sedasa. Saderengipun suwi kita sami ndedonga supados kita saged atur pisungsung kalumantaraken saking manah ingkang tulus lan kebak saos syukur. Monggo kita sami ndedonga. Duh Bapa Rama kawula ingkang jumeneng ing sak lebetipun kraton kasuwargan. Sameneika kawula ngaturaken sembah pangabekti kawula dumateng Paduka. Ugi tanpa kendhat ngaturaken sembah gunging panuwun amargi Paduka sampun kersa paring kalimpahan berkah ing gesang kawula. Paduka ingkang nyekapi kabetahan kawula saben dinten. Paduka ugi ingkang mastekaken pangarep-arepipun kawula ingkang sae. Duh Bapa, sameneika kawula sowan ing ngarsanipun Paduka badhe ngaturaken pisungsung pangabekti kawula. Kagembangun turut lan raos syukur kawula dumateng Paduka. Mugi Paduka kersa nampi lan nyucikaken pisungsung menika supados pisungsung menika prayogi dipun damel kagem kamulyaning asma Paduka. Dedonga menika kawula rumantaraken ing nami Gusti Yesus Kristus pepunden kawula putra ontang-anting Paduka. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sesarengan kita atur pinsungsung. Monggo kita sami luhuraken asmanipun Gusti saking KPJ 171 podo setunggal lan sekawan. Jiwa raga kawula. Pasamuan
Ingkang kinasih. Pasamuan ingkang kinasih. Monggo kita saat menika unjukaken pandonga syafaat. Inggih ndongaaken pasamuan lan sesami kita bangsa nagari lan indrengin dunya. Ingkang badhe dipun pungkasi kanthi donga Rama kawula ingkang dipun pujiaken. Monggo sami manteng dateng Gusti. Rama kaswargan keparang kawula sami marek paduka malih kanthi adapa soring manah. Kawula sami badhe ndongaaken kangge brayat-brayat warga kekajiwi pasaman rungkut umumipun kesopaduka tansah nganti lan nyekapaken kabetahan gesangipun paring kasarasan kasantosan sarto tentrem rahayu ing salebeting barayat setunggal setunggal ugi nyagetaken sami mujutaken sih katersanipun dumateng paduka kanthi tumindak tepo sliro kalian sesami wonten ing kawontenan pandemi COVID-19 punika. Sacara khusus kawula ugi nyuwunaken kangge brayat lan pribadi warga ingkang ngadepi pambengan kasrakatan awet kecalan panggautan sumber penghasilan ingkang nandang sakit ingkang pados bedamelan ingkang tasih sinau langkung daring ingkang madosi jodoh gesangipun sarta ugi ingkang karepotan ing gesang sanesipun Gusti kersa paduka ngelungaken asta paduka ingkang kebak berkah mulaken ribet ngiyataken iman kapedadosing warga ingkang saya kendu tumuten sami suminde masrahaken gesangipun namung dumateng paduka sarta saged langkung budaya mudidayaken tepo sliro Gusti kawula ugi ndongaaken kangge masyarakat bangsa kawula Indonesia ingkang kita tresnani ingkang ugi ngalami akibat saking pandemi COVID-19. Sae magepokan kalan kasarasanipun, ekonomi pun, sarto relasi sosial ingkang dados kendur. Padu kerso paring kasarasan, paring margi pulihipun perekonomian, sarto pulihipun pasederean. Tunggil bangsa sarto budidaya tepo sliro wonten satengahing bangsa menika ingkang saking asalipun sampun bineka tunggal ika sageta sami mboten gampil katedha dening hoax utawi dipun pengaruhi tiang-tiang ingkang badhe ngaco langkung-langkung ngadepi pilkada ing wulan ngajeng. Gusti, kaping tiganipun kawula ugi nyuwunaken kangge para pemimpin bangsa. Pemerintahan saking Bapak Presiden sarta Wakil Presiden dumugi Bapak Ibu Pengurus RT. Yen menika tataran pemimpin bangsa paling andhap ananging lenggai pucuk ing tombak awit adepan adep-adepan kalian masyarakat. Ingkang sumun paduka dapuk dados abdine Gusti Allah murih becikmu. Ing kados paduka sampun dawuh wonten ing Rum 13 ayat 5 menika.
Gusti, karso paduka berkahi, paring kegiatan kawicaksanaan, sarto tansah andap asor ing manah. Ugi sarto tetep setyo leladi kangge karaharjan lan katentremanipun bangsa. Badyo asring nampi bullying, nampi cemooh, nampi tak wenang saking masyarakat. Nanging paduka kawula pitados paduka badhe tansah maringi kegiatan lan panglipuran. Ingkang kapungkasan Gusti, kangge kawontenan ing saindhering donya. Ingkang sumebar sak dari indering bangsa-bangsa nggih menika pandemi COVID-19. Tasih wonten bangsa-bangsa ingkang kuda-kuda badhe cerah, badhe perang, badhe cecongkrahan. Gusti, koso paduka nuwahaken bibit karukunan sarta tepos liro. Tumuntun saged ndatengaken katentreman sarta mbatalaken paprangan. Ugi utuwuh karukunan sarta dados margining karaharjan ing donya punika. Gusti, mengkaten donga panyuwun kawula ingkang kawula unjukaken ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun mucal ndedonga makaten. Sederek ingkang dipun tresnani Gusti, pangabekti kita ing dinten menika sampun rampung. Lan sumangga kita sami wangsul dateng griya kita piyambak-piyambak, lan sumangga kita sami nandoaken pakaryan kita kanthi tumemen, lan Gusti berkahi kita. Sabar, ini lah cara yang bicara.
poros derek, semoga panjenengan sampi nampeni berkah. Ya uah Allah tansah maringi berkah lan pangayoman. Gusti Yesus Kristus tansah nyunarno cahyanaing wedanane lan maringi sirahmat. Lan Roh Suci tansah nungkulake wedanane lan maringi tentrem rahayu marang pasamuan. Amin. Scars of heat.